Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu sadisatu wal isrun tema maqalah kang kaping 6 wal isrun lan 20. Maqalah kaping 6 iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Inna wa ta'ala satune Allah taala iku yahtaju. Iku gawe hujjah sapa Allah. Gawe hujjah iku argumentasi. Yaumul kiamat ing dalem dina kiamat bi arbaati anfusin lan papat pira-pira jiwa. Askhosin tegese papat pira-pira wonge. Ala arbaati ajnase ing atase papat jenis minan nasi sayang manusa. Fahtaj mongko gawe hujjah sapa Allah ladzi kang agung ala dunya ing atase pira-pira sugih Sulaiman bin Daud lan Sulaiman bin Daud. Alaihi wasallam iku ing atase Sulaiman lan Daud assalamu salam. Kaya kula ento dawuh sapa Allah lagu maring para agniya. Misale ana wong sugih sibuk ngurusi dunya. Iku Allah dawuh ngene, 5 taraktu mal ibadah. 5 krana apa taraktu meninggal sira kabeh al ibadah ta ibadah. Fa in qalu mongko lamun padha ngucap sapa agniya, ngucape ngene, nahnu nashhuluna bil amwal wal bil mamlakah. Nahnu te kita masyhuluna disibukna kabeh bil amwal lan pira-pira dunya wa bil mamlakati lan kelan kerajaan. Kala mongko dawuh sapa Allah lagu maring para agniya dawuh fa ayyu mamlakatin akbaru mim mamlakati Sulaiman. Fa ayyu mamlakatin mongko tendene kerajaan iku akbaru luwih gedhe mim mamlakati Sulaiman dibanding kerajaan Sulaiman. Wa ayyu malin lan utai dine dunya iku aksaru luwih akeh min mali dibanding dunyane Nabi Sulaiman. Tawa wa hate Nabi Sulaiman ulam yatruk ora ninggal sapa Sulaiman al ibadah ta ibadah. Di Allah milik ana wong sugih ndek alasan ngurusi dunya itu dikalahno Sulaiman ya raja dunyane akeh ya tetep ibadah. Wa yahtajulan ge hujjah sapa Allah taala alal abdi iki ing atase budak Yusuf lan Yusuf. Kaya kula ento dawuh sapa Allah lahum maring para abid, para budak, 5 taraktu mal ibadah. Fa in qalu nahnu masyghuluna bi khidmati sadatina, uta kita ugen sibukna kan ngitmai bendara kita. Qala Allahu lahum, abdi te kawula ingsun Yusuf rupane Yusuf iku tahta azizi Misra. Iku tahta azizi Misra iku ana kekuasaane penguasa Mesir. Wa mraati lan bojone azizi Misra. Tawa wa halate Yusuf ulam yatruk ora ninggal sapa Yusuf al ibadah ta ibadah. Wa tajulan ge hujjah sapa Allah taala wa taala alal mardo ing atase pra-pra wong lara. Bi ayub kan ayub. Kaya kula ento dawuh sapa Allah taala lahum 5 taraktu mal ibadah fa in qalu nahnu ta kita mardo wong sing lara-lara. Wala mongko dawuh sapa Allah lahum abdi. Utai kawula ingsun ayub rupane ayub iku marido iku lara sapa ayub marodon kan lara sadidan kang banget. Wa halate ayub ulam yatruk. Ora ninggal sapa ayub al ibadah ta ibadah. Wa tajulan ge hujjah sapa Allah taala al fuqara ing atase pro-pro fakir bi isa kan isa. Kaya kula ento dawuh sapa Allah lahum ni matarak tu mal ibadah. Fa in qalu nahnu te kita masyghuluna sibuk kabeh di masyaqqatil faqri lan repote fakir. Qala Allahu lahum abdi te kaula ing serupane isa iku afqaru man. Iku luwih fakir-fakire wong fil ardi ing dalam bumi. Masyhur Nabi Isa omah ora duwe. Turu tau bantalan watu kisane dilingno pengiran. Bantalan watu wis dilingno. Menawa bantalan sampean wis tambah. Jadi Nabi Isa ora ana nabi sing melarat kok Nabi Isa. Nate gak di omah semoga mlaku nak turun nate bantalan pisan nganggo watu mung disalahno pengiran. Mane khase pendeta usia hafil arti itu mau mlaku ra duwe dhuwit ra ndek apa. Niku zaman sinten Nabi Isa. Tapi pangeran itu tetap pangeran. Justru metodene Nabi Isa ngene iku ndadekno dekne dianggep pangeran. Dianggep pangeran mergo arang-arang mangan ora tau salah, ora tau omongan elek. Malah ngene iku dianggep pangeran. Lane sakwise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam metode iku rapati dienggo. Mulane anggere ana syariate Nabi iku mesti nasah syariate Nabi sedurunge kecuali ning bab tauhid. Rungono nggih. Dadi ora ana nabi kecuali menasah syariat Nabi sedurunge kecuali bab napa? Tauhid. Mergo Isa sing kekhusyukan malah dianggap pangeran. Mulane iku pengalaman nggih kula jenengan anak kowe kekhusyukan terus dianggap setiap omongan bener, mongko wajib ra khusyuk. Ben ora ana maksum sausé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi Muhammad itu nak daharu malah sering daharu ning lawang, cara Indonesia ning lawang ning Jowo.
ben ngetokno nak beliau manusa. Setiap kali Nabi ngetokno basariyah malah diketokno. Ana abdun aqulu kama yaqulul abdu. Bahkan Nabi sering dawuh wa atazawwaju, laku yo kawin. Wa asumu aku yo poso, wa uftiru aku yo muka, wa anamu aku yo turu. Jadi Rasulullah malah sisi-sisi kemanusiaane begitu ditonjolno ben jelas mana Tuhan, mana makhluk nggih, ben jelas mana Tuhan sama makhluk. Mulane metode Nabi Muhammad iku luwih slamet. Iku sak seneng-senenge umat Nabi ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ora tau salah paham nak Kanjeng Nabi ku pangeran. Ya nak Kanjeng Nabi napa? Pangeran. Jadi iki pengalaman nggih kula jenengan. Kok inti ibadah iku bedakno di pangeran di makhluk. Nggih intine ibadah iku bedakno di pangeran di makhluk. Ana Nabi Isa tau digosok pangeran. Ya Isa namar jama'a anta qulta linnasi takhuduni wa ummi ilahaini min dunillah. Jangan-jangan kowe disembah iku mergo ngongkon sawi. Kok jenenge nggawe syariat nek kowe ben disembah. Sekolah subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Iki pengalaman iki kula jenengan. Nabi Muhammad ra ngarah didhawuhi pangeranmu. Maka Nabi Muhammad iku basariyah iku kowe tok banget. Sampai nyuwun sewu saking ngetokno basariyah iku salat yo tau, dhuwur iku mung 2 rakaat. Rakaat terus kondur. Orang kondur wis tok lawang diprotes mbek Dzulyaden. Aku siroti sholatu amnasita ya Rasulullah. Napa salat iki dikosor apa panjenengan lali? Artinya cara pikirane sahabat, nak Nabi salat 2 rakaat dan itu barusan terjadi berarti nasaman sesuk-sesuk nak salat 2 rakaat cukup napa? 2 rakaat. Seneng sahabat kok kowe seneng wae oke. Amnasita atau memang kau lupa? Jadi sahabat wani maturin Nabi amnasita atau memang kau lupa? Nabi jawabnya masih santai. Kullu dzalika lam yakun. Ka aku ora lali ora ngosor. Akhirnya Nabi sausé jawab begitu tapi ngeper terus kundur lagi kembali ke majelis mihrab keimaman tadi. Takok, ahakun maqalahu Dzulyaden, apa tadi yang dikatakan Dzulyaden itu benar? Semua sahabat bilang na'am ya Rasulullah. Terus Nabi nambahi 2 rakaat. Kemudian sholat selesai. Jadi bukan memulai tapi nambahi apa? 2 rakaat. Nabi dawuh masyhur dawuh di kalangan ulama. Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Aku sakjane ora lalinan, tapi mbek Allah ditakdir lali ben gawe sunnah. Tapi dengan reputasi Nabi sing ngene iki akhire Nabi ora tau darani pangeran. Irungokno tenan. Jadi Nabi Muhammad dadi nabi sause dengan tanda kutip kecelakaane wong Nasrani darani Isa iku pangeran. Eling-eling mulane Nabi ku tambah ngetokno basariyah ben ketok nak ndekne iku ora pangeran. Eling-eling saiki umat Nabi kadang bento khusyuk nemen-nemen iku bangga iku keliru. Paham ya? Engko kowe nak khusyuk nemen-nemen terus dianggap mesti bener padahal ke ahlul ilmi fatwame salah. Mulane jare Sidina Ali ora ana wong rusak agama kaya wong bodho khusyuk. Mergo kok ndekne ngomong hukum dipercaya ndelok khusyuke padahal orang jeluntrung sama sekali. Mulane masyhur fasadun kabirun alimun mutahad tiku rusak banget nak donya iku dipimpin wong alim sing kurang ajar. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Tapi lho yang rusak timbang wong alim wong bodho sing khusyuk. Ngene kira khusyuk wis bener rokokan ndang-ndang terus wis bener. Kok masjid ya rokokan, itu wis bener. Mergo nek kowe khusyuk amen itikaf terus takoki hukum. Sebut di Jokowi nopo Prabowo. Berhubung wong khusyuk terus meneng ae. Adose wong telah alamat. Bener niku Jokowi. Kan terus koyo fatwa sing mengikat. Tapi nek ora jelas sampai rokokan ndang-ndang. Milih sapa? Sing ngekeki dhuwit. Wong kan ra ngandel. Itu bagus. Pancen pantese iki ora dindel, paham. Jadi itu sesuai paham ya. Jadi mane Mbah Mun guru kula niku Mbah Mun bapak anu suwaring guyon. Zada khusyuan zada tambah khusyuk tambah pintu. Itu sebenarnya bukan guyonan. Satu filosofi. Aslinya nazuman tadi itu gaweane ulama, tapi itu dari makalah Sayyidina Ali sing kula hafal makalah ngeten. Qasama dhuhri rajulan alimun munhamikun wa jahilun mutanasikun.
Aku dadi khalifah iku sing paling bingung mau ngadepi wong loro. Yaiku wong alim sing fasik ambek wong bodoh sing ahli ibadah. Kosoma iku maknane menghancurkan saya dari Sidina Ali. Entek utekku, gue mikir wong loro. Maksudnya aku dadi khalifah paling kacau gara-gara wong loro iku. Wong alim fasik ambek wong bodoh ahli ibadah. Lo coba sekarang ya, misalnya ada orang dijak wiridan, tok ora diterangno halal haram. Wiridane nangis-nangis jebule dekne di bisnis multi level, di bisnis renten. Wong khusuk lambene tawakwa, wong ruwes sik amen wiridane. Jebule terlibat bisnis multi level. Mergo ora ora definisi riba, ora ora definisi renten. Mbok arani fasik khusuk, sithik-sithik astagfirullahaladzim. Tapi ora ora. Ya mlane fasadun kabirun alimun mutahaddiku wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Dan maknane fasadun kabirun te kerusakan sing gedhe ku alimun wong alim mutahaddiku kang ajur-ajuran mutahaddik sing rusak. Tapi wa akbaru lan iku luwih gedhe minhu sapa alimun sapa jahilun wong sing bodho mutanasikun sing ahli nusuk maknane ahli ibadah. Maksudnya orang kok masalah ibadah dia nanti dikira benar ternyata dia salah. Kalau nunggu nanti ketemu wong khusyuk kanca-kancane bapak iku. Tirakat iku mangane iku sego muteh bertahun-tahun khusyuk hebat. Wes pol. Ya, tapi kan dia tetap komentar. Ning rungokno. Karena dia manusia tetap komentar ketika ditanya hukum tetap komentar. Jajal takoki Faroe. Niki wonten lanang wedok bapake mati. Sepundi padha wae padha-padha anak. Padahal cara Quran bali zakari misu khadil ansayan. Ana kok wae. Wes repot. Malah dari sini ada kosomadohri menghancurkan geger. Ya termasuk zaman Khawarij. Mulane dewe ulama-ulama termasuk Imam Syafi'i masyhur. La tashab man la yaraka illa ma'suman. Masyhur dewe Sayyidina Ali sampai Imam Syafi'i semua ulama dewe gitu. La tashab illa man yaraka la tashab man la yaraka illa ma'suman. Ki aja kancanan wong yang hanya siap melihat kamu dalam keadaan tidak salah. Itu pecundang itu. Dari wong kancanan kok kepengen kowe bener terus, ojo geman kancanan wong ngene iku. Berarti dia angkuh karena tidak siap melihat kesalahan kita. Jadi la tasab ojo kancanan sira man la yaraka illa ma'suman. Kamu jangan berteman sama orang yang tidak siap melihat kamu kecuali dalam keadaan terjaga dari dosa. Kan enggak mungkin kita ada dosa. Ini pengalaman ki kula jenengan. Aku lho eling didhawuhi Mbah Nafi'. Mbah Nafi' putrane Badullah Salam Khadjen. Yen mondok teng sarang menangi Mbah Zubair menangi Mbah. Nggih penambah bae kula. Wong Mbah Mbah Nafi' sami kalian Mbah kula. Sebelum beliau wafat 3 tahun niku sering ngendikan hak wis mulang ning kajen setahun-tahun pisan tak kudu mulang ning kajen. Iku ya buyut-buyutmu kata beliau. Dan beberapa kali saya ngajar di kajen sampai sekarang setahun pisan kula masih ngajar di kajen. Singkat cerita setelah dia alim, setelah dari Basibar Bahmat itu kon mulang ora gelem semua Gus jek enom kon mulang ora gelem. Alasane wedi salah. Mau aku mulang, mboten kula mboten purun mulang wedi nak salah. Itu tak kenang betul dawuh Mbah. Sebab Badullah mbek kiai-kiai kajian sing makrifat ngomong ngene. Apa kowe mau mulang mergo wedi salah? Ya iku jenenge sombong. Wong kira nabi wedi salah. Wedi salah iku sombong. Wong karo nabi kok wedi salah. Wedi ra wedi tetep salah. Jadi akhirnya orang bodoh itu kadang-kadang tawadhu itu kan sombong. Kayak kowe mau mimpin wong wedi salah. Lha kowe wedi ra wedi tetep ngrai-rai saya lek ra nabi ya. Terus mulang. Awur ae sowan jare Nafi'. Karena tadi, makanya saya mulang PD, jangan di mana-mana PD. Aku wong ora usah wedi salah. Wedi ra wedi tetep terjadi. Bebek bojo yang ngono, kita rasa khawatir disalahno bojo, kita pasti salah. Tapi kita menoleransi salah bojo, wong mesti salah. Jangan pernah berteman orang yang tidak siap melihat kamu. Jika kowe ini seneng aku ngaji aku, ada kowe keyakinan, Gus Pak kudu sempurna, tak usir. Itu keangkuhan. Selera begitu itu bukan khusyuk, tapi keangkuhan. Wong orang nabi kok mbok asumsekno ora salah. Iku keangkuhan. Paham ya, Pak? Wong ora nabi kok mbok asumsekno ora salah. Iku keangkuhan. Iku hebatnya para ulama. Akhirnya Mbah Nafi' mulang terus didom. Lah kira wedi salah. Wong ora nabi, kowe iku sapa kok wedi
salah. Mulane wong bodho iku bahaya. Iku sing dialami Khawarij. Khawarij itu wong khusyuk-khusyuk tapi bodoh. Wong itu hafal Quran khusyuk tapi bodoh. Ora siap melihat kebasariane Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman ngangkat pejabat kerabat di demo sampai dipateni. Sayyidina Ali yo disalahno mergo dianggap ra becus mimpin. Muawiyah yo disalahno wong ora turunan Nabi, ra putune Nabi, ra mantu kok mimpin. Amr bin As yo disalahno. Kowe iku sapa kok mimpin? Kabeh salah. Khawarij itu kabeh wong iku salah. Sing kita itu disalahno nomor kita itu sing khusyuk disalahno ora gerakan. Kowe kabeh salah. Ya mulane dawuh Nabi Khawarij itu syarrul khalqi wal khaliq ala makhluk. Padahal semuanya itu khusyuk. Lah jenis wong khusyuk sing ngene iki dawuh Sayyidina Umar amilatun nasibah. Amilatun tukang ngamal apik tapi nasibatun muk mari repot. Jadi ngamale akeh tapi sampeyan malah repot. Hal ataka hadisul khosyiyah wujuhu yauma idzin khosyiyah amilatun nasibah. Tapi nak diterus dadi ngamale ku akeh tapi nasibatun muk dadekno dekne repot. Karena tidak menerima fitrah manusia, al insan makhlul khata' wa nisyan. Dia hanya mencari keidealan. Indonesia tauhid gak sempurna iki. Jokowi keliru ngene, Prabowo keliru ngene, Pak Harto keliru ngene, Soekarno keliru ngene, kabeh roe kelirune tok. Tapi dia ini malah rata ngeritik iblis keliru neng ini. Jangan rontok konco menawa. Kalau di kenangan saya, ini kita cerita ono wong lu yang gedeng Gus Dur. Matur ke seorang kiai yang arif saya anggap arif. Oh, sengaja Gus Dur ora fair. Ono sekitar setengah jam berapa menit di baro beki. Jam terus bareng-bareng ngelak-ngelak terus. Jenengan ngertos eleke pendeta bajingan eleke tiang-tiang fase. Nggih ngertos. Nggih monggo sakniki disebut nggih kamun Gus Dur mawon. Akhire dekne nangis. Lah iya kadang wong nak bodho, wong elek-elek kiai iso ngelek-ngelek penjahat kok ora. Kok ora iso. Ngelek-ngelek kiai fase ora karuan, bareng ngelek-ngelek karuan wong fase kok ora fase. Iku setan to ora. Yo misanane nak kamindoane. Lah iya, kan yo ora fair apa? Kadang kita ini sering fase ngritik kiai. Kiai saiki tukang proposal penggane dhuwit marani pejabat fase. Bareng ditakoki fenomena prostitusi online, ditakoki apa ora fase. Jadi ini kan gak fair, sesuatu yang karuan buruknya dia ada fase ngomong, orang yang soleh kontribusinya banyak dia bisa menghujat. Itu rata-rata jenis jahilun mutanas siku, mesti jenis wong bodoh. Sangane ahli ibadah digobloke ora karo. Supaya eling-eling nak mantep fasadun kabirun alimun mutahati, tapi wa akbaru minhu jahilun mutanas. Supaya bener kok sampean barang wis bener. Sak khusyuk ngene ngaji rokokan. Serah jelas tuwakoki wong piye zaman akhir piye biasa. Ora kuayane khusuk astagfirullah dunya wis rusak. Serana sing kena dinut. Iku fasik ngomong ngene. Dawuh Nabi bi idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Idza qala ar-rajulu halakan nas fa huwa ahlakuhum. Ana wong tak tukang komentar, wong kabeh rusak dunya ora kena dinut. Dawuh Nabi fa huwa ahlakuhum yaiku wong paling rusak. Mergo dia pasti sok suci apa? Sok suci. Zaman akhir kiai ini rakan nak dinut, kabeh rakan nak dinut, rusak zaman akhir rusak. Ajane biasa menane tak kok wong piye zaman akhir biasa. Biasa piye? Lah terus piye alamat kiamat kok akeh. Lah kok kiamat. Lah aku ora panitiane mbok takoki. Santai apa? Lah aku ora panitiane mbok tak. Ono takok Israfil. Ya tapi kan saiki zaman wis rusak. Kowe rusak ora rusak. Cara pangeran hukum ora cara kowe. Mestine wong sadar to hukum wae pangeran, tahul hukmu wa ilahi turja. Ndek niku menungso. Lha apa main vonis-vonis iki? Yo kurang ajar. Ndek gawe vonis sendiri ku seakan-akan dia hakim. Padahal hakikate Allah fi amba sing ahkamul hakim. Ini biasa wae. Iku jenis jahilun mutanasib. Nah, mulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadang Nabi nak ngendikan ngene. Kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in al-mustaghfirun atau at-tawwabun. Bani Adam kabeh iku potensine salah, malah ke salah. Api-api wong sing salah iku sing gampang napa
istighfar. Jadi Nabi malah tidak membuat satu bentuk keidealan. Jadi Nabi nyifati umatnya itu malah jarang dengan membentuk satu apa? Keidealan. Nabi nanti nyifati umatnya. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bilaili yatuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar yatuba musiul leh. Jadi enggak dibayangkan ideal. Apa enggak dibayangkan? Allah buka tangannya yang bengi bensin tahu salah rino iso tobat. Buka rino bensin salah iso tobat. Jadi enggak bayangno semua orang itu enggak salah sama sekali. Quran iki ngoten kuliah ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Mane dari Ibnu Abbas, lam yabqa ba'dahil ayat ra'yun min ra'yil khawarij. Fa inna Allah ta'ala nada alladzina asrafu bil inabah wa qalu bil ikhrat wa qalu bil la'ni wa qalu bil dari Ibnu Abbas. Khawarij itu geblek-gebleke wong. Sakwise ayat iku ora ana pendapat sama sekali yang bisa membenarkan khawarij. Khawarij itu wong sing dipendapat nak wong mukmin dosa iku ora Islam, wong mukmin tau zina wis ora Islam, wong mukmin tau korupsi ora Islam. Mergo dosa iku dadekno wong keluar dari Islam cara pikirane Khawarij. Tapi jari Ibnu Abbas, lam yabqa ba'dahil ayat ra'yun min Khawarij. Sakwise ayat iku Khawarij iku ora ono blas. Mesti ora iso dibenerkan sama sekali. Wong pangeran sing pangeran wae karuan wong asrafu ala anfusihim diundang lataknatu mir rahmatillah. Aja putus asa sangka rahmat. Khawarij ana wong maksiat diusir dari Islam, dikeluarkan dari Islam. Wong sing pangeran wae nyeluk balik kok ndekne ngusir. Melalui jenis jahilun mutanasik. Sok khusyuk tapi malah rusak Islam. Maka tadi mengeluarkan sekian orang Islam hanya karena salah. Yang pangeran wae manggil kembali. Mun kula terusno. Qala wa lahum abdi Isa afqaru man iku luwih fikir-fikir wong fil ardi kang dalem bumi. Wa ta Isa ulam yamlik ora miliki sapa Isa sean yang perkara menak dunya sang dunya. Pale samong ora ana iku lha kedhi Isa apa betun omah. Tapi uga jadi tiru, saya kira di omah malah gembel. Nabi Isa ra di omah wali lah kowe. Wis ora wali, gak nabi, gak di omah, gak di duit, gak di bojo, malah beban negara. Akhirnya amen ngesai BPJS. Malah ngel-ngel wong apa? Ngel-ngel wong. Terus ora wali, arene ora wali ku nak melarat iku wong glalah rasake. Nak wali ngono, wong tertarik ngrumat terus. Golek barokah lha kowe. Pale samung korone iku lagu kedhi sabu beton omah, omah ora duwe wala malun ora duwe dunya, wala jatun ora duwe bojo. Jadi Isa gak ada apa-apa blas. Lah bahwa hal itu Isa kok lamnya terus ora ninggal sapa Isa ibadah ta ibadah. Ya tapi wah wis ka. Regane itu terlalu mahal, akhirnya Isa nyon sewu dianggap pangeran. Nabi Muhammad ora tau dianggap pangeran. Karena khase kenabian itu bedakno wong mbek pangeran. Mongko metodene Kanjeng Nabi Muhammad afdalu min metodene Nabi Isa. Mergo barokah Nabi Muhammad model al-arad al-basariyah gak tahu sama sekali disangka dadi pangeran. Ana itu koyo wong khusyuk-khusyuk. Berhubung Nabi Isa ngono sawangane terus luwih religius dibanding Nabi Muhammad. Iku keliru justru karena begitu iku nyon sewu cara dohre kecelakaan dianggap pangeran. Jadi mulane tetep manhaj Nabi Muhammad itu afdalu luwih utama. Mana kiai-kiai kudune ngono biasa wae. Ora usah khusyuk nemen-nemen. Jagani nak omongan salah iku ora dindel mergo kowe rapati khusyuk. Nek terlalu khusyuk kan kok omongan salah lah dibenarkan. Padahal fatwa itu tidak benar menurut Quran dan hadis biasa wae. Mane kabeh ulama nak ngarangi wae mesti ingkana sawaban famin Allah wa ingkana khotoan famin nafsi. Nak bener sangka Allah, nak salah sangka awakku. Karena tadi potensi salah itu bahkan dibahas di mukadimah. Nanti di mukadimah dibahas potensi salah ning guri juga cerita wa intajid aiban fasuddal kholala fajallaman la aiba fihi wa ala. Kitabku nak salah ya keben. Pancen sing ra salah mau pangeran tok. Dilama dhisik ya kitabku ingin ana salah ben ngono. Fajallam mongko agung sapa man wong la aiba wa ala. Kamane sing ora oleh salah iku pangeran. Nah aku wong menungso masih ngarang kitab salah ya keben. Nak gelem yo bener no ora ben kok. Jadi ulama dhisik yo relax kae santai. Wa intajid aiban fasuddal kholala fajallaman la aiba fihi wa ala. Mergo sing ora iso salah yo zat sing agung. Iku man la aiba fihi wa ala wong sing ora ono cacate blas. Maksude sinten Allah Subhanahu wa taala. Wal maqalatu safi awal isrun an Sa'd bin Hilal rahimahu. Iku ngene. Innal abda satune kawula idza annaba nalikane dosa sapa abad soro. Tegese dadi sapa abad udadam ben wong sing deni dosa. Man namung paring sapa Allah. Man namung paring sapa Allah taala an aman tegese paring sapa Allah ing atase man bar sae fisolin lan papat pira-pira tingkah.
Orang ketika dosa, Allah masih ngasih dia 4 hal. Satu la jubura ngaling-ngalingi sapa Allah anhu sanging man arizqa ing rezeki. Ela yang nautik seorang nyegah sapa Allah ing man rizki sanging rezeki. Orang meskipun dosa Allah tidak mencabut rezekinya. Walayah jubulan orang ngalang-alangi sapa Allah anu sanging man as-sihhata ing sihate. Elam nautik seorang nyegah sapa Allah taala ing man min sihatil badani sanging sae badan, sehate badan. Walau diru lan orang ngetokno sapa Allah ali ngatasi man adzaba ing dosa bal yasturuhu. Bal nutupi sapa Allah ing dambu. Walau yu akibulan orang nyiksa sapa Allah ing man ajilan ing saiki, fil saati ing dalam sak mongso al hadirati kang saiki. Balyum hiduhu balik ngembarno sapa wa ing man wala balyum hiduhu balik ngekeki tempo sapa Allah ing man wala yuhmiluhu ambo ana laskae bodoh yang delok kita mosok bodoh di mestine kewalik balyum hiduhu wala yuhmiluhu oh berarti memrian bariku harian keliru nih kitab kula. Mem bal yumhiluhu wala yuhmiluhu. Aniku keliru nih sing kedua niku gentos Kang. Bal yumhiluhu wala yuhmiluhu. Dadi lamirian nggih. Sing kedua niku lamirian apa? Nggih sing kedua lah nggih wala yuhmiluhu mal ngembarno. Balyum hiluhu balik apa jenenge ngekeki wektu apa ngekeki tempo sapa Allahu ing man wala wala ngoten mestine memberi jeneng katese keliru wala hiluhu lan ora terus ngembarno sapa Allahu ing man ihmal wala yuhmiluhu. Pokoknya yang kedua ini ihmal lho, apa? Berarti milu. Kalau balen malah ya, jadi kalau tasrif para kok ngaji zaman ibtidak ya. Ya mahala yumahilu tamhilan atau ahmala yuhmilu Ya, jadi nak mahala imhal ini famah hilil kafirina amhilhum rawaida. Jadi gampangannya maknanya, kalau kita pulau ya salah ya bodoh. Ketika orang maksiat itu tidak disiksa sekarang, bal yumhiluhu balik dikasih tempo, wala miluhu lan ora dimbarno, paham? Jadi dikasih tempo untuk tobat, terus orang kok terus dibaro pangeran radikei rezeki, radikei fasilitas nikmat itu enggak, paham ya? Itu apa? Bal yumhiluhu wala miluhu, ya itu bener ya. Ya bener ya. Pokoknya mana nih ngono, soal bahasa Arab kok tasrif dhewe. Ya bal yumhiluhu to yumahiluhu sami karena Allah makainya 2 kali. Famahilil kafirina amhilhum berarti Allah pernah pakai wazan fa'ala mahala yumahilu tamhilan, ya pernah pakai wazan af'ala amhala yumhilu imhalan. Makanya famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Ya sih bener. Nah, misalnya mau kitab ini sangel ini terus kue khusyuk, terus hati-hati, jebule keliru. Uang mesti percaya, uang kue sawangane hati, atau uraan jelas. Jadi keliru nih khusyuk wow, sajane khusyuk wape, tapi masalahnya nak terlalu khusyuk selalu dikira benar. Itu bahaya, karena kita potensi salah. Yes, pokoknya biasa lah, yo khusyuk yo biasa, sementing ojo maksiat. Cara bangun itu gampang, khusyuk yo maksiat itu. Sementing ojo maksiat, itu khusyuk tenan yo maksiat itu. Wa hukiyalan tin riwayat napa ngene ana Adam alaihissalam kala dawuh sapa Adam alaihissalam inna wa ta'ala wa ata maringi sapa wa umat Muhammad dening umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arba'a karomatin ing 4 pira-pira keramat. Jadi semua nabi itu pernah komentari kita. Karena kanjeng Nabi niku mau akhir secara fisik tapi wa awwaluhum bi makna. Tapi Nabi Muhammad itu dadi nabi bahkan sedurunge Nabi sinten Adam. Mulane ora ana umat sing dikomentari para nabi dhisik kaya umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi riyen Nabi Adam nggih ngomentari kita, Nabi Musa ngomentari kita, Nabi Ibrahim nggih ngomentari kita. Karena kita ini sebetulnya umat yang sudah didesain dulu. Karena nabi kita nabi paling awal.
Ane fahuwa sayyidul awwalin wal akhirin. Paham ya? Mulane fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahida. Umat Nabi disebut kuntum khaira ummatin sampai litakunu syuhada'a 'alan nas. Terus mulane Nabi Adam lah yang komentari umat Nabi Muhammad. Tapi kok protes, Nabi Adam gak menangi kok. Komentari kita ora menangi. Iku jenenge analisis ora iso ngaji. Inna wa satuna wa ta'ala wa ato maringi sapa Allah umat Muhammadin umat kanjeng Muhammad arba'a karomatin ing pira papat pira-pira keramat. Ma ato kang ora paring sapa Allah ni ingsun ha ing arba'a karomatin jare Nabi Adam. Aku iku nabi. Umat Muhammad itu dikai patang keramat. Aku sing nabi wae ora duwe. Jenenge ma ato dia. Aku sing nabi wae ora duwe. Istilah salah sini arba'u karomat. Jadi dalam 4 hal ini jare Nabi Adam, aku sing nabi wae ora entuk, tapi umat Nabi entuk. Ya kowe barang entuk. Siji qabulu taubati ku ditermane tobat ingsun iku kana ana apa qabulu taubati bima kata kelawan ana ing Mekah. Aku pe tobat malah aku mulai ku India tok Mekah. Tangisan atusan tahun lagi ditampa tobat ning Mekah. Cek repote, maksudnya cek repote. Wa ummatu Muhammadin uta umat Muhammad ya tubuna tobat sapa umat Muhammad fi kulli makan. Tobat ning bidukan ya ditampa, ning sarkem ya ditampa, ning doli ya ditampa asal tobat ditampa. Fayak balu mongko nampa Allah taubatam ing tobaté wong akeh. Jadi dari Nabi Adam, aku tobat tuh cek repote. Nabi Adam turun pertama kan ing India. Iku mlaku ngalor ngidul nganti tok Arafah. Lagi ditampa tobaté ke Mekah. Kowe tobat ning bidukan ya ditampa, ning ndi ditampa, ning Papua ya ditampa. Paham ya? Wa ummatu Muhammad yatubuna fi kulli makan. Fayak balu tau batahu mongko napa sapa apa tobat ing umat Muhammad. Wasaniatu te kang aping bidung ngene. Ani sak temen ingsun kuntono sapa ingsun labisan berpakaian. Falama aso itu mong semangsane maksiat sapa ingsun ja'alani mongko gawe sapa nek ingsun uryana dadi udo. Wa ummatu Muhammad te Muhammad ya'suna iku rotane udo-udo. Iku tetep file basuh mongko tetep ngekeki pakaian sapa wa ummatu Muhammad. Wasaniatu te sing ketiga wasali satu te sing ketiga ngene lama aso itu. Mongko semangsane maksiat ingsun farraqo mongko misana sapa wa beni antara ingsun wa beni amroati antarane bojo ingsun. Aku maksiat sithik langsung dipisahno mbek Hawa. Iki masyhur. Nabi Adam diturunno ning India, Hawa diturunno ning Jeddah. Mulane Jeddah jenenge Jeddah, Jeddah mbah wedok. Mulane Mekah ono jenenge kota apa? Jeddah. Iki wis kata Jeddah. Mergo Hawa iku turune teng pundi? Teng Jeddah. Lha iku puluhan tahun, kila 40 tahun, wa kila 200 tahun piro. Iku lagi ketemu meneh ning Arafah. Bareng ning Arafah padha tuweke raine padha rubahe kenalan. Jenengan sinten? Jebule, nah mulane darane Arafah iku ta'arufah saling kan terus ketemune ya ning tugu Jabal Rahmah. Mulane terus dene tugu cinta. Sembrono Nabi Adam jaga pacaran. Mulane dadi mergo Adam iku kabudi India sing Jeddah iku kabudi Hawa iku geng Jeddah. Terus Arab Saudi juga sepeda gudi jadi sepeda Nabi Adam. Sembrono Nabi Adam cari numpak apa? Sepeda. Sesuai sebenarnya anak putuku malah ke Lamborghini mobilnya Nabi Adam. Nah itu tenan ya, jadi sing tenan itu mau ya Jeddah itu Hawa itu ceblok itu mudi Jeddah sing Adam itu teng India. Terus melaku bareng wae itu berarti ditampa itu pas teng Arafah ning Jabal Rahmah. Saya mulane darane lha cek repote jare Adam wong aku iku salah tobatku cek repote kudu ning Mekah. Umat Muhammad tobat ning diwe ditampa on time online kok manten nanti. Paham ya? Jadi enak lah gitu bermaksiat ning diwae tobat ning diwae oleh gak ono syarat. Paham ya? Nah aku ketika maksiat tu farraqa baini wa baina imraati langsung dipisah mbek bojoku. Wa ummatu Muhammadin de Muhammad wa ya'suna maksiat sapa ummatu Muhammad Allah tapi wala yufariqulan ora misah sapa Allah baina antarané umat Muhammad wa baina aswajihi. Kowe bedina maksiat, bedina dosa. Padahal dosane Nabi Adam mangan wit khuldi, kowe gegere hukumane ngono. Dosamu kadang nduk gambar porno, ndelok wong ayu ning dalan, ning mall kerasan mergo ndelok wong ayu, bojomu elek ning omah. Lha lalah yo kok ora konangan. Yo kok ora dipisah. Paham ya? Mestine normale kowe wis pegatan kabeh maksude paham ya. Dadi maksiat sithik langsung furriqa bainakum wa baina azwajikum, paham ya? Tapi kan nyatane dhewe bojo to. Padahal ya sering maksiat. Warabiatu tekang kaping 4 tuh ngene. Ani sak temne ingsun niku aso itu iku duraka ingsun fil jannati ing dalam swarga. Fa akhrajani mongko ngetono sapa Allah ni ingsun minha saking jannah.
Aku ning swarga, bareng maksiat diusir ke swarga. Wa ummatu Muhammadin utai umat Muhammad ya sunah iku durakani sapa umat Muhammad Allah ing Allah taala kharijal jannati ing jabane swarga. Tapi Allah fayudkhiluhum mongko nglebokno sapa Allah hum ing umat Muhammad fiha ing dalam jannah idza tabu nalikane tobat sapa umat Muhammad. Aku wis ning swarga api-api nggon bareng maksiat diusir. Lah umat Muhammad wis ning jabane swarga. Mestine meneh jabane swarga mlebu ra wis angel. Kowe ora swarga kan ora dalane to kan sih. Ya ora dalane ya ora alamate ya to. Mestine kowe mlebu swarga kan kangelan. Wis ngono maksiat ning bumi. Lho iku nak tobat dilebokno swarga. Pokoke penak dadi umat Kanjeng Nabi. Mun ana Allah khusyuk pahpoh iku untuk fasilitas ngene apike. Paham nggih? Adam maksiat ning swarga diusir. Kita sing ora alamate swarga, maksiat ning bumi sekali tobat dilebokno swarga. Pokoke penak. Wal maqalatu samina wal isrun de maqala ka kambing 8 lan wa isrun. Mulane sementing disenengi pangeran. Mulane jari wali-wali ku nak ndonga. Termasuk dungane Habib Ali Al-Habsyi sing ngarang Simtud-Dura. Waj'al sayyiati man ahbabta. Mulane sampean ra oleh niru kula. Dadi kadang-kadang wong-wong iku wali-wali nak pas usul yo ana jazab. Sange jazab ini Gusti ben kula salah. Tapi dadekno salah kula salah wong sing jenengan senengi. Waj'al sayyiati man ahbabta. Jadi salahku salah wong sing jenengan seneng. Maksudnya pangeran wis kadung seneng ya wis gampang maklum. Nah, iblis itu ya salah mbek pangeran. Tapi diusir terus ra dikeki tobat. Adam ya salah. Padha-padha salah, tapi Allah itu seneng Adam sehingga salah sediluk diusir bariku sumastabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Langsung diangkat jadi al-mujtabah, pilihane pangeran. Ya mergo seneng. Mane wat al-sayyiati man ahbabta. Jadi, wong ora seneng wis repot. Mane Nabi Musa ku nabi paling sering salah cara hubungane mbek pangeran. Tapi pangeran ku seneng. Roh salah Nabi Musa ya tentu salah Nabi ora koyo kowe dugem ngono ya ora salah Nabi bayangno terus dugem delok wong ayu-ayu ning dalan ya ora ana Nabi ngegeng ngono iku ya ora ana. Yang salah Nabi yo mimpi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Nabi Ibrahim gak tau bantah pangeran. Nabi paling sering bantah pangeran Nabi Musa. Nek pangeran lu seneng. Yo wis seneng wis ora tau keliru. Nabi Yusuf iku sithik wae gemrenjet iku disalahno pangeran. Masyhur kan, Nabi Yusuf nang penjara, bareng dekne mulai terkenal ahli penakbir mimpi, utusane Raja Rono. Bareng utusane Raja Rono, dekne iku duwe karep mumpung ana utusane raja titip. Paham napa? Titip. Aku kandhakno rajamu. Nak ning penjara iki ana wong sing bisa mazluman. Ada orang yang dipenjara secara dolim. Mau ngono tok, kalau baleni malih. Nabi Yusuf kan dipenjara ya karena tuduhan selingkuh. Fitnah selingkuh. Kemudian suatu saat intinya raja itu mimpi terus gak ada yang mentakbirkan terus singkat cerita pokoknya ada orang tahu yang ahli itu Yusuf di penjara. Ketika ada utusan raja terus ikut utusan presiden, Nabi Yusuf itu setelah mentakwil mimpi bilang gini, bilang ke raja kamu bahwa di penjara ini ada orang sing bisa napa mazlum. Lha iku pangeran tersinggung, tak tersinggungnya pangeran. Mergo kowe iku nabi kok butuh makhluk. Kowe iku nabi kekasihku kok matur ning makhluk. Mulane pangeran maringi utusan mau lali. Akhirnya fala bisa fisik sini bid'ah sini. Lali delalah mergo pangeran tersinggung. Wong nabi kok ngeluh ning makhluk. Dadi ngono tok iku masalah. Napa? Ngono tok iku masalah. Iku wis dadi nabi ku yo repot, mana jare qodiyat. Dadi nabi ku repot. Mergo barang kesalahan sing dilakoni wong biasa ora apa-apa, nek dilakoni nabi ku masalah. Ngono tok iku salah. Ngomongni uskurni inda rabbik. Aku iku elingno, bosem ku kandhani nek ana ning kene ana wong sing dipenjara. Fa ansahu syaitanu dzikra rabbi fa bita fisisni bid'ah sini. Delalah gak kondo, akhirnya raja ya ora roh tetep di penjara. Wah, akhirnya Nabi Yusuf dielingno malaikat Jibril terus tobat, mboten matur kecuali ning panjenengan. Nabi Musa wali, Nabi Musa itu pangerane diwarai, tapi wong piye? Waduh repot. Pangeran diwarai. Masyhur. Nabi Musa itu pancen wong Israel. Sa Musa, nak kowe bar ngalahno Firaun tak kei ta ora. Dadi pangeran Nabi Musa itu secara gampangane wis gaul tenan. Guyon. Sa kena bar
ngalahno Firaun tak kei kitab Taurat. Lah teng pundi Gusti? Ning Turisina. Ya kok rono ya. Nggih. Arek rono dene wis ngerti nak kaume brengkel. Wah. Nah gue seksi ya Gusti, kok Israel mesti ra ngandel. Yo gue seksi, gue seksi 70. 70 gunung Turisina wis kok gunung Merapi nu gopedi. Nabi Musa yo mojok semua umi mbok piye mojok sujud terus muni iki aku entuk Taurat mulai. Terus wong 70 meneh. Kok enak sake bar mojok muni roh. Entuk apa? Taurat. Ora iso ta. Nek aku gak roh pangeran langsung ya moh. Pangeran gentenan tersinggung. Wong ora nabi kok pengen roh pangeran langsung. Lan nu'minalaka hatta narawaha jar. Fa akhadat humusa iku sambar bledek mati. Mergo pangeran tersinggung wong ora nabi kok kepengin roh pangeran. Mulane ki ndonga hati-hati hubungan mbek pangeran. Kadang-kadang pangeran tersinggung kowe ora kekasih kok ndonga kecangkeman. Mulane ki ora usah ndonga, ya Allah paringono wusul kula mukasafah. Ora nabi kok, ora wali kok ndonga kecangkeman. Ndonga ora diutang apik aneh-aneh. Ora pangeran tersinggung perkara napa? Bareng sambar bledek mati kabeh. Malah Nabi Musa sing Gusti jenengan wis sepundi to 70 iki tak jak ben dadi sukses malah jenengan pateni. Tak seksi kula sinten? Uripi Gusti niki apa-apaan. Akhirnya pangeran dituruti. Suma ba'asnakum min ba'di mautikum. Ya saya tak uripane diuripi. Demo iki nek pangeran. Napa ngaten Gusti? Jenengan uripi wong 70 iku ben tetep kula ana seksi utawa ngene. Kula pateni pisan barbaran gak nabi-nabinan wis. Dadi sekaruan. Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Terus atuhliku nabi ma fa'ala sufam karo dene. Nak jenengan pateni mergo salah, salah wong goblok kok jenengan pritungno. Ben wis. Jenenge wong goblok kok mesti salah. Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Atuhlikuna bima fa'ala sufau min. Karo dene bintu kok jenengan pikir terus. Ben wis. Tapi pangeran ya apa ya saya tak turuti. Terus dia nangis inhiya illa fitnatuk tudillu biha man tasya wa tahdi man tasya. Nuwang Nabi Musa. Mulane Nabi Musa itu nabi paling sering protes tapi sering riqatul qalbi. Atine halus Nabi Musa. Tapi sering protes. Tapi atine halus, banyak figur sing ngene. Wes semono Nabi Musa ora salah pangeran malah untuk khitab ya Musa ini stofa itu ka al-nasi fi risalati wa bi kalami fakhud ma'atitu ka wakum minasyakirin. Sasus kos ngomel koyo ngono pangeran cek ini stofa itu kalam nasis ke wong pilihan. Mulane Nabi Muhammad ku tau Pak takok Jibril ngene. Delok ning gone Bukhari ning hadis-hadis. Jadi Nabi Muhammad Gus Hasim tau takok malaikat Jibril ngene. Kabeh nabi diliwati Nabi Muhammad ku gak gremeng kecuali Nabi Musa. Oh gremeng. Nabi Adam pertama ketemu ning langit pertama marhaban bibni ya anakku paling ganteng paling pinter. Ya ditimbali pangeran yes marhaban bibni marhaban. Nabi Isa yang ngono marhaban bi akhi. Kecuali Nabi Musa, dekne ning langit sak papat 45. Bareng Nabi Muhammad nglangkai dekne tersinggung. Gusti niku sinten kok nglangkai kula. Dadi paling keren. Ada orang junior nglangkai kula. Ini gimana Gusti? Gak terima dene perkara. Mulane nek wong Israel gak terima kalah mbek Islam, nabine ora terima. Paham gitu. Wis gak terima. Sampai Nabi Muhammad takok Jibril. Lho ngene ku pangeran rapopo, wong nabi kok amen gremeng maksudnya protes wae. Terus jawab Jibril lucu. Innahu yara khiddatahu. Pangeran wis apal watake meneh dimbarno. Wis gak apa-apa, munggah hemat munggah kamar. Tadi saya kucos tenan. Soale dene hubungane mbek pangeran kok kancane sowan. Lane nabi paling gaul yo tos wong yo tau. Wes pokoke dene urip wis penak wis. Ya tos wong del mati wong kiptis melayu. Bareng melayu malah untuk bojo, pokoke uripe dekne penak wis. Wis pokoke uripe Nabi Musa wis ngoten iki. Ya tapi ana hikmah. Mergo kekasih pangeran, ora ana wong barokah kaya kekasih pangeran. Umpama Nabi Musa iku apian kaya Nabi Ibrahim, salatmu 50 rakaat. Senajan to protes dekne yo ngenyek kita wis sangenyek Allah tapi nguntungno napa? Ya jelas kenyek. Apa mat? Te diwajibno pira umat 50 salat. Umat ora kuat, umatku ora kuat. Sajane yo ngenyek, niate ku yo ngenyek. Umatku sing gagah-gagah ora kuat apa meneh? Umatem. Ora kuat, mak ayo njaluk protes. Yo keringanan. Nabi Muhammad wong cah duwe akhlak ora koyo kowe. Nabi Muhammad sopan. Nggih, cara kowe beda dong umatku. Ora ono. Nabi ngene ku yo ora ono. Ajane cara Nabi Muhammad protes kan iso wae. Piye? Gak kuat umatku. Umatku ora kuat apa meneh umatem. Jadi Nabi Muhammad cara kowe kan protes. Yo beda umatku, Mbak. Umatem.
Umatku ngaji ikhya wahab ngawur. Yo ora ono Nabi Muhammad ya nggih. Dan nyatane pangeran yo ketinggalan Muhammad balik ono apa? Mesti Nabi Musa ngeten yo tak sudo. Disudo 5 cek 4 5. Balik nang sing mau 5. Yo nah balik nih. Sampai ping 9 masyhur. Nabi ku fa arji'u baina rabbi wa Musa ping 9. Paham ya? Mergo 50 Allah mau ngurangi 55 ya berarti bener 9 ya? Iya 9 bener. Oh itu dikurangi 55, 50 dikurangi pertama kan 45. Dikurangi nek 40. Iya 9 ya? Ping 9. Ya mergo Nabi Musa itu hubungane mbek pangeran manja wae. Pangeran wapian. Nek diwajibno keberatan njuk kurtingan lho. Jadi justru Nabi Musa saking manjane mbek pangeran wapian wis. Akhirnya tenang. Lah sakjane 5 iku Nabi Musa njaluk neh keringanan. Ada ora sida salat. Untunge Nabi Muhammad ra gelem. Isen mosok wis karek 5 kok. Jadi Nabi Musa kekasih pengiran. Aku sing kudu guyu teng kene kitab Bukhari sing disarah teng sarane ngono. Jadi ketika Nabi Muhammad mulai nglangkai Nabi Musa nangis. Ditakoki mbek pengiran, "Mayub kita. Kok iso kowe nangis piye? Ini ada nabi yang lebih junior ketimbang saya, abadi setelah saya. Tapi dia kok nglangkai makam kula, Gusti ini apa-apa." Allah karim. Ini kalau sebenarnya ini swarga, selain Nabi Muhammad, kalau pengen Nabi Musa, ini cita-cita terbesar kalau. Oh protes ya, tapi ya tapi wah, wis kadung kesayangannya pangeran, loh, apa? Kesayangannya pangeran. Jadi Nabi Musa itu, tapi wajah Nabi Musa itu hatinya halus. Mana tenggine kabul akhbar orang Nabi hatinya halus kalau Nabi Musa. Ya tentu kabeh di bawah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Musa itu hatinya halus. Jadi dia ini bar jotos tiang Kipti. Itu perkara sakit. Ono wong Israel itu tukaran mbek wong Kipti. Wong Israel itu lemah disadui wong Kipti. Kipti itu Egypt Mesir. Gak terima. Dia ini melok jotosan. Jadi dia ini yo nabi apian tenan. Orang kok pepe jubahan kiai jotosan ra pantes iki ora mikir ngono dene. Oke ono wong dianiaya melok jotosan. Lah dia ini nabi. Yo jotos langsung mati kok musuhe ngono. Dia ini lali nak dihisab. Dia ini nabi nang terus langsung mati tuh sapa wong Kiptine. Jotosan pisan ya langsung. Dene bareng mati ya tenang ae ya mlayu. Dene iso umume wong awam ya modele terus mlayu. Dadi modele terus santai wae dene iso umume wong. Bareng mlayu lalah ditegir pangeran tok Madian. Kesel urung mangan. Ono tambah Nabi Musa itu perjalanan Mesir tok Madian. Iku urung mangan bos. Kayak apa lesune? Lesu dalam ketakutan. Di kono wedok ngangsu ku yo gak mentolo Nabi Musa masyhur. Bahwa jada min duni memro'ata ini tadudan qala ma khutbukuma qala ta'ala naski hatta istirari'a wa abuna syekhun kabir ya fasaqala huma gak atine walus kok sakit tapi kok kerja ngene-ngene tapi Nabi Musa iku pas iku wong jek antri ning sumur iku nak ngenteni antri cawe wedok iki bali nganti surup Nabi Musa terus ngetokno nabine ana watu gedhe digrokak cara Jawa ngene mbak njupuk banyu niki mawon. Lha putrine Nabi Syuaib loro iku roh. Dadi ora kok melok sumur sing umum. Kula nate tengene napa Biru Musa. Nggih niku Biru Musa ketika napa ngrokak napa watu. Mulane ketika cawe wedok loro iku mulih matur bapake inna khaira man istajartal qawiyul amin. Qawiyul amin mergo cawe wedok loro iku roh Nabi Musa ngrokak watu gedhe iku tanpa alat. Iku jenenge al-qawi apa? Terus al-amin ketika dekne mlaku gurine cawe wedok loro kan diundang. Gurine cawe wedok loro sono angin mboro sikile mbok apa Nabi Musa kowe mlaku guriku mbak aku ning ngarepmu. Engko nek ora roh dalan aku eling. Iku al-amin, ora kok malah manfaatno delok bokong. Dadi Nabi Musa pe guayane ngono ya khusuk ora koyo kowe wis gaya gak khusuk. Dadi dene tetep khusuk wong jenenge nabi. Tapi nak protes tetep protes. Apa menang kalah protes. Dadi menang kalah itu protes. Mulai aku diguyu petakokane kanjeng Nabi ning malaikat Jibril. Lho, ora apa-apa ta Nabi kok amen grudu wae. Terus jawabe Jibril innahu ya rohidata. Pangeran wis hafal wis pancen modele ngono. Baro tinggal. Dilihat-lihat marhaban bibni marhaban bi Nabi Musa sing santai. Ora Nabi Muhammad. Ana apa? Timbali pangeran. Bareng Nabi Musa terbang ngelangkai makom ini gimana apa-apaan Gusti ini. Kok ada orang setelah saya dia melangkai
makom saya. Serempet. Ya, tapi mau kadung senengi pangeran ya Musa ini stofa itu kan ala nasi fi risalati wa bi kalami fa khud ma atituka wa kum minasyakir. Wong banting Quran kira-kira murtad ta ora? Jawab. Murtad ta ora? Murtad. Nabi Musa ku nabi tau banting Taurat. Wong nabi kok bareng muring-muring banting Taurat. Jadi nabi tau nyengkiwing dulure ya Nabi Musa banting Taurat. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilaihi. Taurat itu dibanting. Kok sapa yo pecah. Jadi orang Islam Taufik gak masalah. Mah hukuman alqat Taurat. Tapi Nabi Musa ya ora salah wae wong kekasih pangeran wis. Kowe niru ngono ya murtad. Ya wis ngono pangeran ya. Ya tapi wow. Di balik ngono Nabi Musa iku riqatul qalb. Wong sing atine banget alus, gampang tersentuh. Niku Nabi sinten? Musa wis kangelan koyo ngono mlayu roh cawe wedok antri ku sakit. Ibar. Saiki cawe wedok kok kerja padahal ngarepe wong lanang kabeh mung loro tok sing wedok. Iba. Bareng bar digrukak terus wong wedok mau mulai, ndekne nangis. Nangis iku ndekne moh kodho lesu ning makhluk. Mulane Nabi Yusuf nyuwun sewu gak ulil asmi. Nabi Musa bae ngono lah iku ulil asmi. Mergo Nabi Musa wis melarat ngono lesu ngono mok ndonga Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir, mana nih Gusti kula niku butuh makanan. Tapi dekne bahasane khair, Gusti kula niku butuh makanan. Ora kok kondo cawe wedok iku mau. Mergo cawe wedok iku piye makhluk. Aku iku nabi ra oleh matur makhluk. Iku Nabi Musa bae wis ngono. Dari bar berjasa Allah yo mau ngonjok mangan. Mau paham ya? Summa tawalla ilaihi terus faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Bar donga iku terus mustajab. Delalah pangeran gerakno atine Nabi Syuaib. Lho kok cepet mulai, Nduk. Wow, ada orang lelaki muda gini. Celuk-celuk. Tak mukafaae, cara tak sambut tak mukafaae. Mosok wong dikek ijazah kok gak mukafaah, gak apa, Mbak? Bales. Terus faja'atu ishdahuma tamsi ala istihya. Qalat inna abiyatu kaliya jizyaka ajrama saqai talana wis. Bareng rawuh ning Nabi Syuaib dikek pakanan. Nabi Musa cek mau mangan. Masyhur. Wonten apa? Silahkan makan. Kalau ini upah dari saya ngamal tadi, ndak, saya ini nabi. Pantangan mangan upah. Ayo ke Ustaz saiki bisa sih. Ora usah ditakokno. Tapi ki ora usah ngrasa dosa, ora nabi wae, tenang ae. Sangai. Salah ra keben ora nabi wae. Ndak, saya ndak mau makan. Kalau ini upah dari kebaikan saya. Jadi Nabi Syuaib luwih senior pengalaman. Ora, aku iku nabi. Ora tahu mencabut rencana kebaikan dari Nabi Syuaib. Aku iki nabi, ora tahu mangan upah mergo ngamal soleh dari Nabi Musa. Dari Syuaib aku ya nabi, ora di tradisi mbatakno ngamal. Mesti tak niati ngeki mangan kudu kesampaian. Nabi Musa lagi kerja dar. Tadi nabi bantah-bantahan aku iku nabi. Jadi aku mirip cerita Farosdak. Mulane ulama iku warasatul Anbiya. Sayyid Ali Zainal Abidin masuk putune Nabi paling soleh sampai darani Sayyidus Sajjad. Niku riyen masyhur ini kan konflik Bani Muawiyah ya tentu karena putrane Sayyid Husain dia itu di Sioso Bani Muawiyah. Singkat cerita Farisdak itu bikin syair yang muji-muji Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin jantiange keramat. Iku Hisam bin Abdul Malik niku Amilul Madinah. Niku badhe tawaf Gus Asim niku ngambung Hajar Aswad ora iso padahal dia gubernur. Saking beke matof nggon tawaf. Wes padahal gubernur Bani Umayyah. Bareng Sayyid Ali Zainal Abidin rawuh, padahal beliau ndak pejabat. Iku wong nyingkir kabeh. Roh wajah Sayyid Ali Zainal Abidin wong nyingkir kabeh saking hormate. Bareng nyingkir kabeh terus Sayyid Ali Zainal Abidin ngambung Hajar Aswad. Tawaf ora ono sing dosa. Padahal Hisam bin Abdul Malik itu lungguh ning sofa ngene. Padahal gubernur. Lungguh perkarane ngenteni wong sepi. Dhisik iku jek mungkin. Lah iku ora usah ngenteni sepi wong, mangkel lagi. Sopo iku? Bareng takok sapa iku ana penyair terkenal jenenge Farisdak. Oleh muji hadzal ladzi ta'riful fatha wa ta'atahu wal khillu ya'rifu wal khillu wal haramu terus sama sak terus hadza ibnu khairi ibadillah qadibatan hadat taqiyun naqiyyu tahirul alam. Hadzal pokoke iki wong sing tanah halal mek tanah haram ku rindu diinjek. Ora koyo kowe maksudnya. Hadzal ladzi ta'riful fatha wa ta'atahu wal khillu ya'rifu wal salu dilem-lem.
Hadzabnu khairi ibadillahi qatibatan. Iki anake apik-apike wong, maksude putune Kanjeng Nabi. Wong dipuji-puji. Yo wajar wong ngekeki dalan wong pancen haram ora koyo kowe. Pokoke di penjara ke Farstak mergo penjara. Sampai saya tadi saya mesin ditili dikirimi dinar. Dia cara saat ini mes 100 juta. Berapa dinar? Saat dinar pun 4 gram. Farstak yang meninggal. Ya benar Rasulullah saya ini muji itu ikhlas. Jadi saya tidak akan menerima hadiah itu. Terus dari saya tadi saya masyhur. Inna ahla baitin, kita ini ahlul bait yang kalau ngamal itu tidak pernah dibatalkan. Mesti nak niat, nak kau kan matur nuwun kan. Kita ini ahlul baitin yang kalau ngamal itu tidak pernah dibatalkan. Jadi saya uang jadi soleh-soleh. Jadi Nabi Musa bin Nabi Suhaib. Aku itu nabi, pantangan nombor obat Nabi Suhaib. Aku yo nabi, pantangan ngamal rasidu. Akhirnya cocokan terus akhirnya jadi mantu. Jadi mantunya geger sih. Ini, cawe itu memang akhirnya seneng Nabi Musa. Nah, Dewi Bamun lucu. Bamun nanti Dewi. Di antara alamatnya Nabi itu disenengi wong wedok. Orang kok sing seneng. Ketika Nabi itu adalah banteng wong wedok itu kesemsem. Agar kowe kan gak ngalami. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad itu Khadijah ya suwe tenan kepengin untuk Kanjeng Nabi Muhammad. Sofia itu anake wong Yahudi. Bapake dhek niku raja Yahudi jenenge Khuyai, Sofia bintu Khuyai. Duwe paman jenenge Yasir. Kuwi perang mbek Nabi Sofia iku ndonga. Kepengin melok. Mergo nama Muhammad kok terkenal Muhammad iku sapa? Aku ora tau ora. Dikuwangan jadi Sofia padahal anak wong Yahudi. Akhirnya kode bapak, aku tak melok perang, Pak. Wong wedok. Akhirnya barang tuh, muga-muga kalah saja. Mergo nak kalah ben dekne ditawan ben ketemu Kanjeng Nabi Muhammad. Kowe tau nang wedok nganti ngono. Yusuf yo ngono Zulaikha koyo ngono kesemsem. Nabi Syuaib putrine ngono, inna khaira man istajartal qawiyul amin. Nah, bapaknya langsung paham nak saiki seneng Nabi Musa terus qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini. Ya wis nek seneng tak nikahno salah sita. Jadi di antara alamat Nabi itu adalah wong seneng entek ngamet. Dan berarti nak cara ulama orang satu lambiak ke Jawa Timur di bojolah dilamari wong. Nasibnya rada apik. Jawa Tengah rapati apik ning bab iku. Bab iku Jawa Timur biasa kiai di bojo Jawa dilamar. Nak kowe bang cara wayolah kowe sing nglamar. Iku berburung orang pati keramat tuh berarti. Akhirnya Sofia bareng dekne tertangkap tenan. Suweneng. Bareng roh wajah Muhammad mahu biwat jenggat. Orang mungkin Muhammad itu bodoh. Ini nabi tenan. Iku jadi Sofia melok perang mergo penasaran ambek wajah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku Nabi Musa nggih ngoten, Nabi Ibrahim nggih ngoten. Jenenge Sarah ayu-ayune wong suweneng tenan mbek Nabi Ibrahim. Hajar ayu-ayune wong suweneng mbek Nabi Ibrahim. Ismail nggih ngoten, wong Juruhum iku wong wedok ayu-ayu wis wedan kepengin dirabi Nabi sinten. Ismail. Ya terakhir Nur Nubuwah meskipun enggak nabi tapi ada Nur Nubuwah nggih Sayyid Abdullah. Ora ana wedok ayu Quraisy kecuali edan kepengin dinikah Sayyid Abdullah. Rebutan. Berarti beda nabi be ora iku tetep beda daya tarike luar biasa. Kowe itu mau ana wong ngguwanteng kaya Nabi Yusuf. Wong nyekel pesoe keiris. Nah kowe kan amit-amit wong ora. Jadi nabi wis mukjizate wis luar biasa. Paham ya, jadi Nabi Musa bae ngono lah tetep ulul asmi bae keras. Mergo ora tau matur ning makhluk. Jadi anggere ana masalah eling pertama mbek pangeran. Robbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Mengko terusna. Wa ummatu Muhammadin wal maqala asamina wal isrun an hatim ala sanahimu anaukal. Manti sapane wong sorofa iku iso nginggokno sapa man arba ning barang papat ila arba'in maring barang papat liya. Wajada mongko metu sapa man aljannata ing swarga. Eman tekse te wong utara kaninggal sapa man arba'in ing barang papat. Wa tawajjahalan madhep sapa man, madhep cara saiki fokus ila arba'in maring barang papat. Wajada mongko metu sapa man aljannata ing swarga. Siji an-nauma, ninggalno turu ilal kubri demi persiapan mati. Mandal kubri maring kuburan dia meninggalkan turu mergo persiapan mati. Di antara kagambar ninggal sapa wong rohatan naumi ing istirahat turu. Wa tawajjahalan madhep sapa man ila rohatihi maring ninggal ikilah turu fil kubri ing dalam kuburan.
Maksudnya piye bi amila gambar tentang lakoni sapa wong salihan ing amal saleh di ajki karo demi kuburan. Jadi jarang turu bela-belani demi ngamal demi kuburan, mesti demi ngamal persiapan mati. Wal fakhra lan ninggalno keangkuhan. Fakhru sombong ilal mizani mau demi tambahe timbangan. Di antara kagambar untuk ninggal sapa wong atau tulula ing kumuluhur, atau wula ing kumuluhur alan nasi ngatasé manusa. Oleh kumuluhur bita'didil manakibi kelawan ngitung-ngitung keunggulan. Lane darani manakib, manakib bukan unggulan, namanya manakib Syabdul Qadir. Berarti sejarah tentang keunggulannya Syabdul Qadir. Wa tawajjalan madhep sapa wong ila amal hasanat maring amal apik. Li ajli ziyadati ya krana arahe tambah hasanat fil mizan ing dalam timbangan. Dan orang yang meninggalkan keangkuhan demi soben timbangane ben tep. Warohatalan ninggalno ing istirahat ila sirati demi gampange ngliwati sirat. Wat siratal mustaqim bi antara gambare arep ninggal sapa wong rohatal badani enak-enak badan wa tawajjalan madhep sapa man ila amalin maring amal sing yasraul mururu ala sirat to yusriu kang iso asru yusriu kang iso nyepet napa amal al mururu sing ing iso liwat ala sirat ing atase sirat. Dia meninggalkan istirahat demi amal sing dadekno gampang liwati siratal mustaqim. La wadhalika uti carane iku bi isra'id istinabil ma'asi lan cepet-cepet ninggal maksiat. Wasyahwata lan ninggal syahwat ilal jannati mergo demi dalan mlebu swarga. Bi antara kagambar ninggal sapa wong asyahwat ing syahwat wa tawajjahalan madhep sapa man ila masyaqqatil ibadati maring angel-angele ibadah. Mergo fa inal jannata mongko satune swarga khuffat iku den kebeki apa jannah bil makarihi lan barang sing ora nyenengno kama fil hadis. Wal maqalatu tasya wal isrun de makalah kang kambing 9 wal isrunan 20 iku an Hamid Allah fa rahimu anau qol. Arbaatun te barang papat menal umuri sang pira-pira perkara tolap nah iku nggon goleki ingsun ha ing arbaah. Fi arbaatin ing dalam barang papat menal masaliki sang pira-pira dalan ambahan. Maslak itu maknanya dalan ambahan. Ada 4 hal yang saya cari lewat 4 hal itu. Fa akhtana mongko salah kita turu koha ing dalane arbaah. Etil kal umuri arbaati tegese kula iku kelangan dalan. Jadi 4 hal tak cari dengan 4 hal jebule aku salah. Fawajatnaha mongko metu ingsun ha ing arba'ah fi arba'atin dalam papat ukhra kang liya minal masaliki sing pira-pira maslak. Siji tolapna, golek kita alhina ing sugih Ilyasar tegese sugih fil mali ing dalem dhuwit. Aku golek sugih yo maknane golek dhuwit sing akeh. Fawajatnahu mongko metu ingsun ing hina ilhina fil qanaati ing dalam qanaah. Maksudnya ngene aku golek sugih iku ben dhuwitku akeh ben cukup. Ternyata di 1 miliar kurang 2 miliar, kurang 3 miliar, kurang. Ternyata hina itu saya temukan fil qanaah ing dalam man firido tegese ing dalam ridho bil kismati lan takdir bagiane pangeran. Wa fi sukunil qalbi ing dalam tenangnya ati inda adamil maklufati nalikane ora ana barang sing disenengi. Wa talabna lan golek kita arrohata ing istirahat zawal masyaqqati tegese ilangi repot fi sarwati ing dalam aki duwe kasaratul mani tegese aki dunya. Fawajatnaha mongko metu ingsun ing roha fikil nomatil mani ing dalam sithik dunya. Kene besake malah bingung. Wa talabna lan golek kita alladzati ing pira-pira keenakan bi khalawati dzauqi kelawan manise rasa wa nuril basori lan pandangan sing enak wa khuduril marjuwi lan hadire barang sing tak arep-arep. Enak iku tak goleki fi nikmate ing dalam nikmat sing liya. Wa ya te nikmat iku ma perkara kusida kang den sejo bi lan mau anafu manfaat. Fawajatnaha mongko metu ingsun ha ing ladat ay ladat tak petuki fil badani sokha ing dalam awak sing sehat. Wa talabna lan golek kita al ilma ing ilmu fibat ing dalam peteng sibain kang wareg. Atau syab'in kang warak atau syibain kang warak fawajatna mongko metu ingsun hu ing ilmu fibat lan ing dalam peteng jaien kang lesti. Nah cara metode saiki kan ngono nak belajar mangan sing enak sing bergizi. Paham ya? Cara dhisik ora malah kon lesti. Wa finusoten ing dalam siji nasang. Ada saiki pinter-pinter mangani setik. Itu tambah goblok kira karuan. Santri dhisik mangane terong pinter. Nanti saiki gaul tenan mangane no. KFC setik tapi tambah karu-karuan. Wa talabna lan golek iki to rezeki fil ardi dalam bumi jebule fawajat nama komodo ingsun irisi tak perlu fi sama ing dalam langit. Maksuman kisi bagi fi sama ing dalam langit. Wal maqalatu salah sunte maqalah kang kambing 30 iku ngene an Ali radhiyallahu anhu qol arba'atu asya'u te papat pira-pira perkara. Iku qalilu hati sidi arba'u kasirun akeh. Batang barang iki sidike wae akeh. Fa ta'azzamu kang ngrasa lara sapa anasu manusa. Bila likal kali kelan mengkono sithik. Siji alwaja'u loro, ail alamu tegese loro. Wal fakru lan fakir. Fakduma tegese sepine perkara yuktaju kang den butuhna apa ilahi maring ma. Wan naru lan geni, geni silah yo
Misalnya kayak kecos rokok, ambek kecemplung geni-gedi ya padha wae. Kecos rokok sithik lah ya lara. Wal adawatu lan musuhan. Ekostul idrori tegese niat nglarani al mutamakinu kang semayam fil qalbi ing dalem ati. Mutamakin manggon sing bersemayam niku wong Arab nak darani mutamak. Dadi nak manggon tok jenis sakin, nak manggon sing nemen jenis mutamakin. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rasul akli utai akal sing paling induk, paling pokok badal imani sause iman billah iku atawat dudu gawe seneng ilan nasi maring manusa. Wa qala dawuh sapa Sayyidina Sulaiman alaihi salam libnihi maring putrane Nabi Sulaiman dawuh ngene. Iki sing terkenal kabeh wong Jawa tau ngomong iki. Jadi wong Jawa yang alim-alim padha mergo iki pepatah wong Jawa la tas taksir aja ngrasa akeh apa ayakuna ento ana laka iku laka kedhe sira sapa alfusodiken 1000 kanca. 1000 kanca itu jangan kamu anggap merasa banyak, paham ya? Fal alfu mongko utawi 1000 qalilun sithik. Maksudnya teman 1000 itu masih kurang banyak. Mergo saking pentingnya komunitas, pentingnya grup. Tapi wala tastakil lan aja ngrasa sithik sira ayaku nentono iku laka kedhe sira sapa aduun musuh wahidun kang siji. Dadi manane kanca 1000 wae kurang tapi musuh sitok wae kakean. Tapi gara-gara pilpres musuh udah 9 juta 5 juta. Kakean musuh sitok wae wae. Musuh sitok wae kakean. Wala tastakil lan aja ngrasa sithik sira ayaku nentono iku laka kedhe sira sapa aduun musuh wahidun kang siji. Dadi kira iso mrene. Aku di kanca 1000 musuhku 5. Dadi kan musuhku sithik ra iso, musuh sithik wae kakean. Maksudnya kakean tetep bikin repot. Wala tastaqilalan aja ngrasa sithik sira ayaku nentono. Iku laka kedhe sira sapa aduun musuh wahidun kang siji. Mergo fal wahidu te sitok iku kasirun ya napa? Ada ini terkenal kan? Wong Jawa kan sering nasihati ngono piye. Kanca 1000 kurang musuh siji kakean jane niku dawuh sinten? Nabi sinten? Sulaiman ya kanca 1000 kurang musuh sithik kakean iku wala tastaqilla ayyakuna laka aduun wahid fal wahid napa kasih mengko